Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sambungane wingi hadise dhewe tapi topike sing sambung. Dawuhe Kanjeng Nabi halaku ummati fi syai'aini. Siji tarkil ilmi lan nomor kalih wajam ilmali. Kenek kawape iki. Halaku umati utawi rusae umatku iku fi syai'aini krana rong perkara. Jadi rusak halak niku luas. Jadi tapi sing paling sering niku rusae batin. Jadi halakan niku napa nggih. Nek di Jawane ya sing gak rae wis kadung mung ben maknane niku rusak. Nggih. Gimana ya ben Mas Nani? Halak niku napa nggih? Jadi di Indonesia no ya tetap rusak, tapi koyo perasaan yang hancur berkeping-keping iku halak. Nanti jebone wutuh tapi jerune orat kare. Orat kare. Ya, iku halak. Jadi apa ngene iku? Nek wong karang nangka ya halaku umat utawi kocake. Jeroane umatku iku bisa ya ini dalem rong perkara. Jadi rusaknya ruhani seseorang itu karena dua hal. Siji tarkil ilmi. Karena tinggal netepi dalane ilmu wajam ilmali lan gopo lumpuk-lumpuk bodho. Ono kupuwe. Nek lumpuk-lumpuk bodho gak apa-apa. Nek gopo iku sembarang kali ditinggal, ketok dhuwit iku semarin dilihi jenenge gopo. Aja kok dhuwite dhewe sing rutuh. Dhuwite wong rutuh niku lho gopo. Gopo ngicai. Wong sing gak boleh meneng. Wong sing ngalih ditutut alon-alon. Ngene iki halaku ummati fi syai'aini. Tapi yang lebih utama sebelum jam ilmal itu memang tarkil ilmi. Tarkil ilmi. Napa kok kerusakan jiwa seseorang itu yang paling utama sebabnya adalah karena meninggalkan jalan keilmuan. Ya karena hakikat dari segala hal yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu rahasianya diletakkan di dalam ilmu. Nah, halak niki akan bermakna menyeluruh ketika dua-duanya ini terjadi. Maksudnya kerusakan ini tidak hanya terjadi karena di dalam jiwa, tapi juga merambah raga. Wes. Wong niku nek pun mulai putus asa dengan ilmu, maka secara perlahan-lahan hatinya ini akan meredup. Sampai lo biasa ngomong dewe, rasanya kayak peteng dodok gue. Ngomong ditolak, lo kok ya peteng ini lo apa nih? Ini peteng raine aja nih wiskit biyen. Terus ditolak, melok-melok peteng hati ini. Gak ketok balas, wis peteng ada dedeti bareng itu. Wis labder pokoknya. Melaku numpak sepeda, motor. Terus lampu ini murup, lu kok sepeda melaku dewi. Obang, lu gak ketok wakit balas. Ya Allah. Halaku umati fisyai. Siji, tarkil ilmi. Kenapa tarkil ilmi ini menyebabkan kerusakan bagi umat?
Yang pertama rusak niku jiwa. Kenapa? Karena orang-orang yang dititipi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu-ilmu malaikat kang. Nggih. Nggih. Itu bahaya yang pertama. Bahaya yang kedua, orang-orang yang dititipi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu-ilmu ini gak diajeni. Wong sampean gak butuh. Wong iku metu hajine mung duwe wong liya krana dibutuhno. Tapi nek wis jejer-jejer iki gak ana sing butuh, kira-kira disawang napa mboten? Mboten. Mboten. Makane napa wong urip nang donya niku gawe opo? Ngetokno ajine awak ya krana kepengin diakon. Karena kepingin diakoni. Lani ono uang wis sengitan delik kak tapek ngetok kok cik diajeni karo uang krono dianggap duwe ni aji niki krono rahmati Allah Subhanahu. Jadi uang aji niku krono saking apa jenenge peparingi Allah Subhanahu wa taala ya krana wong ini saking ngeseke terus dituruti karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sampean njaluk opo wae dituruti kok. Dituruti. Ana donya. Sampean bangun dalan nang swarga ya ditulungi karo pangeran. Sampean ngambah dalan nang neraka ya dijarno karo pangeran. Ish masyita. Mripo sak karep. Sakare wis dalan niku slos wis ngalur ngidul ngetan kulon munggah mendhuwur menisor sak mendelep-mendelepe ku terserah sampean. Wis mlo aku. Tapi sak kunu akeh dalan iku kuncine supaya sampean iki gak sampe rusak nang tengah dalan iku aja sampe tarkil. Kenapa? Karena ilmu ini seperti halnya rambu-rambu yang ada di tengah jalan. Krono ilmu niki koyok polisi sing nang tengah dalan. Nek sampean gatekno karo sing ramut dalan, sampean gatekno karo rambu-rambu, sampean gatekno karo wong-wong sing jejegno aturan, ya aman. Lho wong niku kena tilang niku tandane selamat. Soale nek gak ditilang terus dhek nantang arus, ya mbok iso muleh buka. Wis seru satu jalur dileboni. Ono prau to gak iso ngendhek. Bablas. Dadak saiki arek nom gaya-gaya niru Superman hari ini. Nah, ora ono kontainer gedene koyo ngono diplayoni dicegat. Ya krepes. Ya. Aku wis nek nonton video ning wis innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maru tak paleni maneh. Lah ya apa innalillahi maneh innalillahi wa inna ilaihi. Tak paleni maneh innalillahi wa inna. Kok yo ono model kaya ngene iki. Nggih ngeten iki wong-wong sing tarkil ilmi niku nggih kaya ngeten iki. Soalnya orang-orang yang tidak berusaha untuk mengenal ilmu atau ngelmoni sesuatu yang dilakukan niku ujung-ujungnya juga karo batas. Karo batas. Barane yai biyen wong iku nek targil ilmi iku kaya gak iso nglangi tapi nyemplung kali. Dikirine terus wong-wong kanan kiri ini nek sampean kate kelelep iku nulungi. Iya nek sing kanan kiri niku iso nglangi. Lah nek gak ya dijarno sampean. Paling dibungkak itu, oh, ada orang lelup, ada orang lelup, mana ada, ya, gulup-gulup, gulup-gulup, amblas. Lengkeh. Jadi, kuncinya orang ini supaya gak sampai. Dibesti dari orang yang rusak. Dunia, apa mana sampai rusak dari ini akhirat, niku ojo sampai gak ngatek, no. Nah, carane supaya kula kali jenengan iki diarani wong-wong sing gak tarkil ilmi ya napa wae teng gone taklim pun blek. Ngoten. Nah, gone taklim niku pun blek. Siji mulyakno wong-wong sing
disi duwir. Nomor loro, mulyakno alat-alat sing digawe golek ilmu. Nomor telu, mulyakno panggonan sing digawe golek ilmu. Soale telu niki alate pangeran nyambungno ilmu tenggene panjenengan sedaya. Nek alate iki gak diramut kanthi apik, kira-kira fungsine niki dijupuk karo pangeran apa mboten? Nggih. Guru ting tlecek tapi nopo murid niki ilmu niki gak ono sing barokah manfaat. Oh, guru niki gak diajeni. Sekolah sakmono kae, pondok sakmono kae, tapi apa murid e pancen deng-deng serai soalé panggonane gak diajeni. Nggih. Duwe bauku niku telung kanjang tapi gak ono sing dingerteni titik-titik niku nggih soalé tuku tok utawa duwe tok tapi gak gelem. Kula kapan niku sok wonten kene ya ija. Dititipno kitab iki ben oleh ku ngaji. Saiki nek tak buka mubrul guys. Soale umure wis 50 taun. Nek kula niku tuwek kitab niku. Arek saiki wae wis kitab umure 10 taun ngene wis gobo tuku sing anyar. Sing lawas di Mbak Asyik. Kelakuan kitab dipadakno karo kendaan. Rada kurang sehat titik ngene terus ketok ana sing mingis-mingis terus gobo sing mingis-mingis ae. Kulo kan karuan kitab mari sret ono ae sing jopo mali akhir sampai saiki gak duwe ya apa cek dirambut nang wong matur nuwun ya apa mali kulo niki gak ada alasan tuku sing anyar lho ngono to kitab jaman mondok biyen niku dawa penting bok ngene moro-moro terus ilang bok maneh ilang maneh bok maneh ilang maneh cinta sentasan ono sing aku anu kitab sampean sing ngene ben aku sing gawa ya wis lah gak apa-apa tapi jek ono ecek lha matur nuwun sih nek kula dhewe sing njuk sing gawa nggurung barang mesti aji nganti saiki ya wis ilang maneh paling pisan digawakno wong niku malih selamat ya apa tak balikno gak usah wis awakmu ae wong nyatane mbok gawa ya aman sampai selawet tahun. Jarno iku tak cekel gurung barang mesti umur 3 dina kula ono ae sing ngiri-ngiri carane terus kita iki ono opone ta opone yo gak ono dalang yo nek ku garis sret ngene-ngene pas ngantuk ngene kalau dadi maknane ngene ku sok mbelau wae tentu kene-kene oleh pulpen ya astagfirullahaladzim tapi ngono-ngono niku yo nek nyawang ngene ku yo bali lek oh aku tau mondok lho agane kula niku milih kitab niku sing bisa nak maknane ngene iki ya apa sih sampe cek rodok kangelan golek cara ya apa kate maknane ngene iki kok bisa nak maknane ngono tarkil ilmi lho siji mulyakno sing gawa ilmu teko pangeran nomor loro mulyakno sarana ilmu nomor telu mulyakno panggonane. Terus kadang-kadang yang seperti ini muncul pertanyaan. Nek gurune mboten tayo ya napa. Lah. Ngene iki ya ya wingi lho sing tak omongne sing wingi iki lho. Dadi wong iki kadang-kadang duwe ilmu titik niku terus kemoncolen. Nek kemoncolen rumangsa pinter ngene gak apa-apa nek kadang-kadang kemoncolen rumangsa luwe pinter timbangane gurune lho niku lho kadang-kadang kudu tak sliding ae kok anak-anak. Alah, ngene ku nek iya ben ngibar niku padha karo arek cilik cekat iso numpak sepeda ontel. Sepeda lho. Wah, kawayan dalan ngene meliuk. Wi ngene iki dadak ana wong tuwek niku mancat alon-alon ngene iki. Wis marut iso wae. Wah, wong tuwa gak tapi iso banter ketara nek kanjeng iso numpak sepeda iku numpak sepeda 40 tahun ning kawur ae. Iku lindik-lindik soalnya wis bosen banter, wis bosen tiba. Ya Allah, gini kalau biyen untuk guru maca Quran niku dirungokno niku kaya gak cetok.
kaya gak cetok ya Allah. Tapi ya ini pun wanti-wanti. Ojo sampe slempe ya Gus. Iku mung hafid. Apa oleh maca terus gayane kaya ngono soalé biyen gurune oleh maca kaya Nah terus napa kok mboten didamel tartil wong tiyang ngene iku cetha. Soale kuwatir besok-besok nang gone mahsyar gak dikenal karo gurune. Saman kuwatir gak dikenal karo guru kaya kok gak deh. Iso krumoso iso munggah dhewe ngene. Walah kadang rumangsa paling-paling guruku melu besok melu aku jarene. Ojo temenan ojo maca sampe dep-depan mek guru IPA, guru IPS ojo sampe terus rumangsa besok-besok guru sampean sing gandul sampean. Gak. Sampean sing gandul guru. Mada. Ba Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Niku kurang limpat apa dadi wong. Nek aku mek sampean ngene iki apal hadis 200 ngono wis dadi kiai gedhe. Dadi kiai gedhe. Apal Quran, apal hadis rada lumayan, marung nek jelasno rojok teko masyaallah undangane gak pedot-pedot. Nah, wis gak pedot-pedot. Nurang rada cewet ono seminar merono. Lha iki nek dibanding kali Mbah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu ya gak ono sak pucuke kuku ireng ya gak mempe kuku ya sisine rusuhane kuku niku tok. Tengah-tengah ngaos. Ngaji kaya ngeten iki. Enak. Dadak moro-moro mandek. Moro-moro mandek. Matur ngaten terus. Matur. Derek. Ngaosi. Dipundunda sekedap. Mbah Imam Syafi'i niki mandap niki napa jenenge mimbar medal niki masjid. Lha ten jabane masjid niku enten wong badhewe. Ngambenan napang biasa. Adik nggowo kirik. Padahal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu niki sampun damel ijtihad nek kirik niku sekabehane najis. Lunga ten niku ten Jawi niku rembakan kali tiang niku udang kali dunuk-dunuk ngeten. Nah, sing jamaah ngaos niki bingung jamaah ngaos Mbah Imam Syafi'i niki mboten sekedar santri, kiai niku lho melok ngaji. Sapa sing nang jowo blani peduli model ngene. Sawangane Mbah Imam Syafi'i oleh diluk-diluk. Nggih mboten dipungkasi maksude kula tak nutukaken ngaos kula nggih mboten. Selagi ne tiyang niku tasik kepengin rembakan nggih terus rembakan ten. Baru terus kemudian napa jenenge mboten ganggu tiyang niki pamitan. Diwasaken mawon. Begitupun ical bali. Santri niki enten sing penasaran, bayai. Dalem. Mbok menawi kepareng. Kula niki diparingi pirsa sinten niku. Mbah. Niku guru kula. Wong-wong niki kaget lho. Lah oyong-oyong kirik tapi jarene. Niku ahli ten gene ilmu napa. Nggih niku aku ahli ten gene ilmu perkirian. Ing rene kula niki sampai saged ijtihad mutusno masalah hukum-hukum kiri karena kula niki diulangi kali tiyang niku
Lah kok saged ngoten? Nggih, dheke teng griyane enggak ada peternakan kiri. Nah. Adik kiri ini ku macem-macem. Adik kula niki didodono, nek kiri model kaya ngeten niki biasa gedene sak menten. Nek kiri kaya ngeten niki modele gedene sak menten. Nek kiri kaya ngeten niki bisa taeke kaya ngeten, nek niki taeke kaya ngeten, nek niki wulune kaya ngeten. Kula dijelasaken setunggal-setunggal. Lho akhirnya malah gampang gara-gara diterangaken kali tiang niku wau, kula malah akhirnya enggak ada dalil. Gadah istilahnya hujah nek kiri ini ku sedaya ngaji. Lho dadak guru PMP sampean syukur, guru bahasa Inggris sampean syukur, guru matematika sampean syukur, Pak Imam Syafi'i gurune perkirian niku lho dergan. Ayo jajal murah-murah sampean duwe guru mulang masalah perkirian anak sampean tinggal. Lala apa aku meneng-meneng belajar ilmu ini kiri? Apa aku minum ke kiri? Nge. Ini kira yang dimaksud buat tarkil ilmi ini ku demrike. Bukan berarti tarkil ilmi ini ku kalau kali panjenengan buatan mondok, kalau kali panjenengan buatan sekolah, buatan kita tetap mondok, tetap sekolah. Tapi sesuatu yang membuat kita ini sambung dengan ilmu gak diajeni. Gini kita tarkil ilmi. Mami, ye. Kira-kira cilik mata kai guru-guru ini biar. Enten sing eling guru TK ni sinten, guru MI ini biyen sinten mawon. Lah gak eling blas. Paling sing deling-eling ku malah sing tau dijak gelut. Iya nek aku kuwi tau dijak gelut Pak Iki arene. Iso tak tantang tengah dalan kowe tak brukno ngono wae. Ayo lek nek kata. Wah, pe guru. Iya. Niki tarkil ilmi. Nggih. Lelahnya alat untuk menyambungkan kita dengan ilmu saja ini bagi kita tidak berharga. Lu kira-kira tutuah ilmu ini kutang kulau kali jenis boten ilmu ini sing gak ketukuh ilmu ini sing gak ketukuh jenengan sakit bayangkan ilmu ini terus wadul itu jadi pengeran Gusti kulau ini perlu jawab mbak kali tiang ini boten. Coba mbok kali dia niki. Loh, tapi ya apa awakmu tak dalen nang kono. Soale wis kadung ketulis. Wah nek ngoten kula enggak ada panyuwun apa. Kula tetep gandeng kali tiang niki tapi kula mboten manfaati tiang niki, kula malah ngejlekno nasibe tiang niki. Budal. Itulah kenapa zaman sekarang iku akeh wong pinter, wong limpat tapi akhirnya digawe dulinan karo ilmu. Semakin banyak yang dia pelajari, semakin rusak dan semakin peteng adi. Dengke. Kula niku sampai ngecek ten kene buku-buku di kula waca. Benono jeneng kula goleki sejarah. Benono jeneng kula goleki sejarah. Ternyata banyak di antara orang-orang yang namanya diabadikan di ilmu-ilmu itu berakhir dengan kosong. Sing bunuh diri ya ono, sing mati ngenes ya ono, sing dadi gendeng ya ono. Padahal wonge kurang pinter ya apa. Mangkane kula kali jenengan iki bapak tala. Maksud dipesti dadi wong goblok gak popo. Sing penting aja sampai tarkil ilmi. Lho tambah enak sakjane nek dadi wong niku gak tapek jangkep niku gak popo. Soale nopo? Selalu membutuhkan guru, soale rumangsa goblok. Nah, aku gak gandeng gawe iki terus dadi apa aku lah. Nggih. Selalu mencari ilmu karena merasa selalu kurang. Selalu menghargai jalannya ilmu karena rumangsa gak ono nggon sing luwe apik saliyane niku. Niki lho. Dadi tarkil ilmi itu tidak berarti terus gak belajar blas wonten.
nggih tetep sekolah, nggih tetep kuliah, nggih tetep mondok. Tapi sing diarani talqin ilmi itu adalah orang-orang yang kurang menghargai hal-hal yang menyambungkan dia dengan ilmu. Jadi orang terus sekolah mondok, nek niku gampang niku wis kare daftar doae. Sip wis. Makanya terus urut-urutan nih supaya kulo kali jenengan nih kimboten diarani tarkil ilmi. Selain menghargai alat-alat yang menyambungkan kita kepada ilmu, sing diuber niku gini kuah. Ridho. Ya. Lah, sing diuber pertama niku jelas wong ridhani guru. Pak ngapunten Pak, anjene kulo niki deng-deng sergoyok ngeten niki. Jenengan terangaken kaya ngoten sae niku kula anjene sing rada telah nyuwun ridani ilmu niki. Ya wis. Ya niku cukup. Cukup. Malah kadang-kadang niku setempel niki luwih larang timbangane kumpule. Lha nggih sih. Lho nggih lho. Lah surat niku tulisan sak monten akeh karo titik niku sing dianggep napane? Stempel lah. Masa tulisan tangan anggone suweane kertas nggo nek pokoke stempel lu ora jaret ya digawe nang ndi-ndi payu. Tapi masuk ketikan apik paribasan kertas sing digawe larang dadak lali gak disetempel payu mboten. Mboten. Ayo kakak sampean gak ono stempel di spenduk capil gak dadi. Gak dadi. Tapi ono tulisane surat pengganti KTP nang gone kertas lembaran putih niku. Ono stempel polisi apa stempel di spenduk capil dadi. Dadi. Yo niki lho. Stempel. Nah, kan nih. Supaya kula kali njenengan iki mboten dipesti dadi wong-wong sing halak, sing rusak. Sing kudu diati-ati dhisik niku ten kene masalahe. Sing nomor loro wajam ilmali. Lho. Bakas iki kok ae sami-sami. Wah wah katam temen lan kene. Lan gopo lumpuk-lumpuk bondo. Nggih. Padahal pun dipesti nek bondo niki panggonane keweden ambek panggonane kuatir. Kane wong niku nek gopoh nguber bondo niku mesti wong niki konsekuensine tambah atur teko derajat kamulyan. Nah, Al-Qur'an pun ngomong inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wala hum yahzan. Nah, bondo niki dipesti dadi pusate weden sampai pusate kuatir. Lah nek niku sing sampe nuber berarti mbuak derajat. Itu konsekuensi. Konsekuensi. Iyalah, ngene kula tau dikandani bapak, wah mbuh biyen tau dawuh. Hati-hati nek musuh duit nah. Niku nek kadung nemplek nang jero ati, angel kelimbet-kelimbetane aja ning nggih. Iku nek sing nemplek siji lah nek sing nemplek niku karungan. Mbok masuk ka ono duwike tapi ono tulisane nang buku tabungan ambek nang gone niku rekening online niku. Mbok 5 miliar wis ngeruwuk wis ngawene wis. Iki terus siapa? Iki terus siapa lo kau kok kabeh. Wajam il mali. Wis gak usah tak terang nek masalah wajam il mali niki efek sampinge nopo wis. Jelas seru kabeh soalnya tau ngalami kabeh. Wis sing wis tau nibo nang urip niku mesti tau ngrasakno jam il mali. Sing gak tau rasane jam il mali iku ya sing cek jomblo-jomblo niku sabar bro. Tak tambahi cicingkas. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katimul ilmi yal'anuhu kullu syai'in. Katimul ilmi utawi wong kang ngumpetno ilmu iku yal'anu
Bendu tegese nglaknat hu ing katimul ilmi sapa ya keneh apa ya keneh apa kullu syai'in saben-saben makhluke Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang yang pelit dengan ilmu itu dikecam oleh seluruh makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala. Masalahe sing diumpetno niku sing ndi? Aktivitasnya kah? Metode ini nopo kawerwe. Jadi isi dari ilmu atau jalan membentuk ilmu atau penerapan dari ilmu yang disembunyikan. Bun batin, kalau kok malah tadi dawa ini, kudu dawa. Soale ilmu niku kali Mbah Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu didefinisikan idraku syek bihaqiqati. Jadi memaparkan sesuatu berdasarkan realitanya. Berdasarkan realita. Lah karena ada unsur realita, ada unsur materi dan ada unsur penjelasan, maka ada tiga hal yang selalu menyertai ilmu. Siji amalia, aktivitas. Nomor loro thariqah, metode. Nomor telu ma'rifah, pengetahuan. Jadi ilmu itu dibentuk dari tiga unsur, pengetahuan yang diperoleh mengetahui metode-metode tertentu dan dijalankan menjadi aktivitas yang rutin. Ilmu. Nah ini badhe-badhe niku dereng ilmu. Niku cek pengetahuan. Ngoten, niku cek pengetahuan. Krana nek wis jenenge ilmu niku kudu wungkul nek wong Inggris ngarani science. Niku ilmu, nek knowledge niku pengetahuan. Nggih. Sampeyan ro nanggone laptop arek wayu jenenge iki artis. Gak tau pedo, alah pengetahuan. Ya waktu iku ae gambare raine kaya ngono, saiki durung mesti. Durung mesti. Mangkane terus enten istilah dingelmoni. Ngoten. Tinggal mainan ini ku enten aktivitasi di parani re rono dinyata no iki dah iyalah tibain nang foto wiki dempuli rong senti iku jogrok lu ya kaya asli ini malir lu secara real kenapa ada metode yang dipakai metode ini ku wau nyawang isu metu teko oma ambek nyawang mulai sore pas wayahe mari kerja nek beda oh berarti putune niki bojone ya gak bojone ya bener tapi ini hanya boleh digunakan pada saat tertentu yo koyo ngene iki sa'arat-arat ya ngene iki sa'arat-arat makane sampeyan iku asline luwe akeh sing keblubuk karo boto. Apa mana HP saiki? Astagfirullahaladzim. Raya wireng nih kalau di foto jaret isap kayak Liminho. Aduh, ya amare karang dong kosok foto nih kecilin glowing ada nih. Kok menggilap raya ini. Arek ini mari ku tahan tiner nanti. Sekaya mari dipernis ngono. Tiba kamera nih sing jahat. Nggih, misalnya iki jenengan buka foto nang gone kamera niku nisor lho ditawani, perbaiki pencahayaan. Diklik ting langsung pawadang. Ya Allah, kaya mari wudu. Padahal iku tangi turun. Sese ojo gelem nek dibojoki foto saiki. Nek foto biyen niku mawon gak kena digawe pedoman apa maneh foto saiki. Gaya Facebook, kena nyele foto ni wong, bong tiga profil. Lah, apa kak ngetok noraini dewi isin.
isin. Oh kadang-kadang saking isin nih gaya Facebook nih kalau profile nih gaya foto nih kucing. Loh, terus yang pundi dari tiga titik ini, apakah aktivitasnya, apakah metodenya, apakah pengetahuannya yang disebut sebagai katimul ilmi? Cocok terus dianggap pokoknya ono uang ditakoni sesuatu terus ke apa jenenge rada mbondeli jawab berarti wong iku menyembunyikan ilmu gak iku lak pahamane wong-wong garis-garis meleot-meleot iku. Katibul ilmi malunun wis seru. Takon terus gak dijawab terus moro-moro kene difonis malun. Ya apa sih pecamen aku? Mungkin takut kak bayar, kak dijawab kamu itu. Ngono terus ngono. Oh, ngono soal ilmu ini ditarik. Yo bapak sih, rek. Wong sinau itu yo gak murah rek. Iya, iya. Sama sekolah udah SPP ini terus metotok. Yo gak usah sekolah. Enggak, metotok. Terus mari ngono oleh fasilitas gratis. Tak mari ngono takut. Kok ngini, kok ngini, kok wis gratis kok cek takut. Ya aku maksud tukang becak ya podo 1500 kok jaluk tutu. Iya nih. Eh kena sing becak dene sebelum no kali to. Loh, ini lho urusan becak kudu tinggal moni. Kudu tinggal moni. Nek sing nyetir iki kudu dijak nang warung dhisik, nek sing nyetir iki dijak nang warung nek wis tutuk nggon. Lho, ya apa sopir luruh beda keterangan, beda cara, Pak. Ngawur ae. Iku dia main di press guna ya sampean sing ciloko temenan. Dipancet teko karena kok dikode. Liut, ya ndak. Liut. Sik, Din. Ayo nang warung dhisik. Ayo ya, ya. Ajeng diturung pangan. Iya, mari utegen. Gak mleot balas wae. Nanti ini kena rola tambah nawani, yo saya kena rola. Tapi ini gak mari dipakani langsung tambah beliut, beliut lapo keluar kencang ngantuk. Lo kayak gini lo kai so timpak no hukum podo gak oleh. Ada terus tingkat no teori, gak cocok. Iku pada si kelas kerang nongkok. Iya. Iki iso nyetir becak, iki iso nyetir becak. Iku mau sekedar pengetahuan. Tapi nek tidak dijadikan metode, tidak ada aktivitas yang dilakukan, percobaan, percobaan, percobaan. Gak dadi ilmu. Tapi nek wis tahu dicemplung nang nggone selokan, tahu kecemplung nang got, tahu nyelewot kate nabrak prau to, moro-moro terus ditabrak no tembok. Lah iku ngerti. Oh, iya wis ngene dadekane. Ya ilmu berarti. Donga padha sampean kenalan nek wis koyo areke seneng karo aku. Ya mbel gedhe salah. Dia semi pindho ae baper. Wong areke mecem gak nyawang sampean. Karena sampean benih yang nak sih meleset cicin ini, remes sama sampai tak cara ni senengi. Jadi kalau kata-kata benih meleset yang menisor gini lu kak cross, so itu tak mau jeger. Toh kau payah nak alun-alun kelab ini nyinting. Cross saya kuit itu amat dicekan dulu ini kok kau nak benih itu penisor. Lelak gunu kau apa sing parah aku sing nisor lari nyelerek no. Terus lu gue rodok medowo, kerong gayanya kayak keren gitu. Cok anak mau ngeliwat mesem, cok anak mau ngeliwat mesem. Tiba-tiba aku sampe ini kayak emang kenal be aku kabe. Cekaknya. Ya Allah. Loh ini gitu, barang ini punya gak tinggal. Moni, wis akeh garano. Nah makanya nek sampean deg-degan karo wong-wong sing sudah pernah melakukan aktivitas dari pengetahuan, sudah menjalani metode-metode pengetahuan sehingga menjadi satu ilmu yang utuh. Regane omongane mandi bisa, karena itu petunjuk. Ya yes, koyo misalnya aku ngomong kan nang ndi? Temu Jakarta. Mbek sapa? Ndi-ndi numpak becak. Sing nyetir sapa? Ndi-ndi. Cak nang warung sik. Wis sakmono tok, tak kandani. Iku ilmu. Jangan nang warung
dhisik. Nek gak wallahu alam bisawab. Yo, pokoke engko nek gak blae slamet yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lha ngono niku katangane sing brengkel nggih mungkin mawon nek ten Mojokerto pun kula jake ten warung. Ya muga-muga slamet. Muga-muga slamet. Kita sing ngene nyetir kandhani sapa mbek iki? Mbek iki ya wis. Ojo dijak nang warung nek durung ketemu Mojokerto. Yang lesu yang nopo lo, ini lo yang kadang-kadang menyebabkan kita itu miskin. Allah meletakkan petunjuk-petunjuk di dalam Al-Quran. Kanjeng Nabi meletakkan petunjuk-petunjuk di dalam hadis. Ilmu kabeh lah. Gak ono sing sekedar pengetahuan. Nah ada penyampaian-penyampaian tertentu itu yang memang tidak dijelaskan panjang lebar. Soalnya nek diterangno panjang lebar, gak budal sampean. Sik kene mumpung durung budal kene tak kandhani. Tak kandhani. Dinding niku modele arek iku kaya ngene. Dadi kok nek ngene. Alah tak jak ngomong yo gak tutuk kono sampean. Makane terus tak bres pojokan niku mau tok. Nek kate budal ojo lali dijak nang gone warungan dhisik. Wis, wis sak miring, urung miring. Warung niku baru jak budal. Nopo? Cek selamat sampean. Ya. Lha ngono lho, wis gak dawa-dawa. Lho Quran niku nggih enten nggih ngoten. Ten gene dawuhe Kanjeng Nabi niku kathah sing ngoten soal napa nek diterangno dawa-dawa karo Kanjeng Nabi umur sampean telas. Gak sida budha. Gak sida budha. Lah ambek mlaku iki terus sampean takon nang gone sing nyeti. Apa-apa? Nek mbek sampean kudu nang warung dhisik. Iya, soalnya aku nek kudu nang warung kemalan beliau tengah dalan. Niku ruwe nek wis tok tengah dalan. Mari mulak ngene sampean. Alhamdulillah aku mang nurut kok gak iso kecemplung kali nok dawang. Iya, mbok nang sawah pinggir kiri, mbok nang gone selokan kanan niku nek cali sing kanan niku. Lewos. Jawab. Lama dit lesunya ada. Ya Allah ini lo niki lo ilmu niku. Mangkane nek Mbah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu kiri iku najis, tapi Mbah Imam Malik radhiyallahu anhu kiri iku gak najis. Ora usah atik terus ngomong karo gak konsisten. Karena dua-duanya iki ngelmoni. Nggih. Sampeyan gak tau petuk kiri terus moro-moro gawe seminar dekonstruksi pemikiran Imam Syafi'i radhiyallahu an. Masyaallah. Apal hadis piro sira ada ngene-ngene. Tulisane yang mengadakan PMI izin kula. Lha apa wong itu adik ngadak nang ngene-ngene barang iki. Wong mandhap dhewe kok di dekonstruksi. Nggih. Nek bahasa Jawa ini dekonstruksi, nek ngomong dekonstruksi ini kayak keren bareng di Jawa ini terus gak enak, ureh-ureh ecer-ecer ya Allah ini nek kulau ngotong, kulau kayak ngotong lho. Tapi kan memang ada beberapa hal itu yang bisa dipertanyakan lho. Terus yang jawab sopo iya. Nah iku biyen sampean petuk karo Allah ya rahmi ya ikurmu ya Samsudin takok kaya ngono wis langsung cetes ngene ning kuping. Yo. Apal Quran ta? Mboten. Tes. Apal hadis biru. Ora tau mboten apa. Tes. Wis. Sampean ureh-ureh awake dhewe ae. Aja ureh-ureh sing wis toto. Aja golek kurangi wong-wong sing gak kurang. Golek ono kurangi awake dhewe. Nek kuncine wong-wong slamet niku nek sing disawang kurang niku awake dhewe tok. Niku slamet. Wis jam 09.00 wae. Al-Fatihah. Ya kana budu wa ya kana sta'in di nasrotul mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim Bin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala Muhammad.